Oh ya. Ayo. Cuma ing jedha sang satria tama. Nadapi ingkang sumpah prajurit nedya ambil bangsa. Lila tahing nyawa nedya rata-rata kusumaning bangsa. Sang satria tama tetapi ingkang sumpah prajurit nedya ambil bangsa lila tahing nyawa nedya prataruna kusumaning bangsa. Hey yo sang satria tama nadapi ingkang sumpah prajurit nedya ambil bangsa lila tahing nyawa nedya rata-rata kusumaning bangsa. sang satria tama nadapi ingkang sumpah prajurit nedya ambil bangsa lila tahing nyawa nedya prataruna kusumaning bangsa. Ya slow. Minggu ring akara akarana kerenan arti siwi sinawang resmine tumrap ing tanah Jawa agama agemik aji ok
Oh. Oh. Yo ya, yuk. Kerja Pak Dokter kerja. Sor. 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 Nyoh. Nyoh. Kerja, yuk.
Yuk, yuk, yuk. Sugeng sonten Mas Yuda. Sugeng sonten Mbak Rizka. Mau lah aman saiki sore. Saiki sore ya. Iki nek aku do diboboki ngene Piye rapopo ndak nek aku nek kono meri engko. Aku nek roh hantu ngene iki sok wedi, Ce. Pak dokter iki lho ora kerja. Pak dokter. Pak dokter Doni. Mau kok ya ora ngejak kanca lho, Don. Wah, jan nek pemborong ki merantasi ngono kuwi ta ya. Berantasi jenengan. Bos borong. Gak tau Mas Doni. Nggih. Iki ngano, sapa? Ora aku kok kaya tau Mas sik mawang kuwi kaya tau weruh demung to. Kaya tau weruh nyendak, kaya tau weruh, kaya tau weruh jaipong. Kaya sapa ngono lho, Pak? Kaya tau weruh bonang barang. Lagi iki tukang demung nyambi dukun. Dukun hantu. Rapopo njajal ilmu to kowe? Heeh. Mau takon ngancani Imam ra gelem. Kayak wis gawa suwal lho kae. Lah kae ngono lho, akike gedhi lho padha nggonmu. Kayak wis gawa suwal kae. Mas, lagune Kesandung Asmara ini tadi permintaan langsung dari mbak-mbak penari. Kesandung Asmara. Asmara to. Lagi bener iki. Nek kleru? Nek kleru Asrodo. Kesandung Asrondo yo. Rodo. Oh, lah rano ene iku mau. Rondo. Sepunten nggih, Mbak nggih. Nggih, mboten napa-napa. Dumeh jejer rondo njok kaya ngono lho maksudnya. Untung aku ora nganggo klambi ungu. 2026 janda semakin di depan. Wis ora apa-apa ngono. Kesandung, Mas. Mudak turangga muda. Kowe nak Mas. Bareng Rosika Audio Sound System. Ses banget iki lho. Ada Rizka Nalurisa. Ada Nurul Huda. Asoy
Doni, Doni. Ayo hut. Uwes suwe mandem rasa jroning dosa. Hei! Aku arep sambat karo sapa? Retan sang lisian arep mangan radoyan. Kok kaya ngene rasane lagi kesandung asmara. Kesandung asmarane sampun, Mbak. Menawa Bapak Ibu wonten ingkang ngersakaken lelakon monggo saged nyawiji kalian kanca-kanca budak turangga muda. Yang menyawer-nyawer juga boleh ya Mas Hudaya. Nyawer, usahake ngolehe. Mergane nyawer kuwi padha karo ibadah. sedekah. Sedekah. Wong sedekah kuwi pahalane Akeh. terus rezekine Lancar. Mula nek pengen rezekine lancar. Nyawero. Nek ora apa-apa. Ora ki ya ora apa-apa. Ning diarep-arep. Mau request lagu sambil nyawer napa mau nyanyi sendiri juga boleh. Boleh toh? Boleh. Aku kelingan sok iki kae soalnya. Sepenting ra ngene ya Mas ya. Nyanyi dhewe oleh nyanyi dhewe. Selamat datang Mas Bilal. Artis Kulon Progo jan. Ya. Di Mas Bilal. Aduh jan ya wis mundak bagus wingi sing kena Doni saiki. Monggo kanca-kanca manut nderek mingkir mawon. Ruwet tong hasian lek ngomong. Manut Buri. Manut Buri. Kesayangan ya. Kesayangannya siapa ya, Pak? Kesayangannya Doni. Tekmu? Tekmu, tekku. Orang aku ki gumun to. Piye? Irunge Doni kok meling-meling. Delok ta mundak bagus nek ngono. Mundak bagus nek ngono. Iya. Ben sing siji semakin cinta lho. Naik level. Mau kok ya ora ngomong nek mau ki kok ya ora ngomong nek mawang dhewe iki. Lah iya. Nggawa kanca kok. Nek ngomong lak ya tak gawake. Pano, salin kae men iso ngancani kowe. Oh piye, Pak? Hah? Heeh, sing kono kae lho ben saya sengsem nek iki wis bagus sing ngene iki. Sing ngendi sing? Sing Orang nganggo mic. Kanca-kanca ketoke kene omong terus ki tabrak wae ngono lho. Nek ra mbok tabrak tekan sesuk-isuk. Nek dinteni wong kene ki mung ngadol abab e.
Blokir. Apa sliramu wis lali janji suci nandingkanmu wingi. Aku ra ngemis ning atiku miris curiga rasane apa wis ana gantine mongko aku isih sayang tresnoku ora bakal ilang. Jagadan tresnoku koyo kene aku gak jaga tresnamu tak pasrahke priya pangeran yen pasti jodoh ora bakal kurang dalan. Asai Ada Dimas Huda, ada Rizkana Lurisan ada Doni, bareng pundak Turangga Muda Rosita Audio Sound System kowe nak mas, Ses nopa. Dimas kesayangan kaya apa rasane ati iki suwe ra krungu wawartamu bingung rasane nandang rindu. Wes diblokir. Yuk. Apa sliramu wis lali Urung. janji suci nandingkanmu wingi. Ayo Hud, ayo. Aku ra ngemis ning atiku miris curiga rasane apa wis ana
Manu Edoni. Yo, say. Yo. Yuk. Yuk. Lilo. Aku rung lilo nih kok. Wes ora kelingan sumpah janjimu dot mung marang aku. Sinten sen lintang rembulan jarene tresnamu mung kanggo aku. Wis ngerti long kadiko nanging sliramu ora kirim bareto bareng saiki wis teko kowe malah nyeting wanita Ora nyono ora ngira kowe medhot taline asmara tresnaku kang tulus suci rabok joko malah mbok klenjani. Gender ya. Dadah tata. Doni menghela nafas. Ayo.
Yuk. Tutur manis sing gawe sliramu maremake Rino wengi tansah godho ati sumpah janji sehidup semati ora liya amung sliramu sing dadi kembange atiku Mas Doni, senyumnya mana? Oke. Garape anyar. Yuk. Yuk. Ya Eko. Oh ya. Wah ya. Luhur ring kudoyo
yuk. Oh ya. Tarik yuk. Kukuh bako. Iya, sembuh. Cepuh.
lo. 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 Oke kanan kiri mripate milang milih eseme kucipat gawe sekapunan Busana tira sutra maca warna dalangan bangsa oke mati sesuleso Gontor yuk. Oh ya, yo. Yuk. Meninggalkan aku sendiri.